gawe wuyo tresno ati gawe wuyo buyung lendro sadiya ing batu koro Ari iki kudu diviralke nek iki iya iki heeh Ari YouTuber viral kayak gini tolong diviralke tolong yo oh ya yo oh ya Ari neng tas kita neng tas si sum gong loro kong siji deng kong siji lali aku si sum kong siji oh ya si sum kong siji aduh mas lambimu mas kaya nggo ping mau nggo ireng